tekaning waktu Bapak Jidarto Ketua KPL Mina Sumitra tekaning waktu Mimi aja carini sing wenok cil seminang kane wong Taman Sari Lelean sareng Kang Kajudi Ketua KTN Kalelean Kang Natane Keding sareng Maa Boso Takotak wong Kenangan Kang Cokro bos ayam dewe mes dan Rayoni digentak-gentak bagi sesuk siraku ya siraku yaya nuri pelaka enak-enak Kang Natangan sareng Aai Keding sareng Mas Aji Nokpione Keding sareng Bapak Haji Kamsari KPL Mina Sumitra segitir jebol mani ku wong kene bro bakas jagate roba dongol saton apa konon saton apa kono saton blodok batur siapa kono batur Kang Ceeng sing duwe sari asih dewe Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, urip. Alhamdulillahirabbil alamin. Kiki jare Bapak Kiai. Priwe nang? Sapa manusane sing jawab uluk salam? Iya. Jaminane swarga. Swarga? Iya. Gandul gadangnya mancing swarga. Gandul ki pasti mancing swarga. Amin ya Allah. Cuman priwe nang? Sing mancing swarga ki umbele bet cerot. Si perak ya ya Bapak Haji Kamsari sampun kalin ya lumayan ya nih ya iya bersyukur dul masih bersyukur umbel maning swarga ada wa priwe nang waras alhamdulillah waras sehat uripe gandul kion keluarga pada waras kabeh anak rabi sehat kabeh anak lanang si kesol sehat waras si kesol sehat alhamdulillah sing dijaluk sehat lan waras terutama sehat karo waras rokna age bos gesek sing duwe jagat buana dewe bocah wis umur pirang tahun dul si kesol wis umur 20 tahun kayak wis perjaka wis bujangan ya berarti ya wayai bener ya iya ya wayai bantu wong tua aduh anak kiraku paling males oh wayai ngerusakan kerjaan apa langka si kesol wayai apa ya wayai di penjara bener ya cocok ya waruti akan akhirnya aku dah dari di penjara asalnya priwe rawana nina age Bapak Haji Sudri sereng Bapak tuane anak wong Majasi ya kadang-kadang nyolong ayam bener nyolong endok nah wedus bener kadang-kadang ya dompetnya batu dicomot wingi gandul dipanggil di balai desa ngantel beli gara-gara apa kamu ya gara-gara kesol ki priwen nyolong celana katok nih pepean katok bae dicolong bener ya iya anak ira kayak kono ya nurni sapa di nurni tukang gong lagi sing penting waras ya bener ya rawakna oke kembang kedang awak pimbang sumedot mah rasane hati ada anak wadon si ployak sehat waras ini Pak anak perawan si ployak alhamdulillah Yoni
sekin mah ploek busana kemajuan yo. Ya Allah, wis umur pirang tahun bocah? Umur 15 tahun kayo. Wis perawan. Perawan tanggung yo. Ya berarti ya wayah itu. Bener, wayah itu laki. Lah or payu anak kira. Wayah kuliah. Kuliah yang borsok olah ora apa. Si ploek wayah apa yo? Ya wayah diperkosa sedang. Aduh, manis gurih yo. Mimi-tami sareng nok cinta mine keding. Umum makan siapa sih pengen merkosa yo. Ya bersyukur dul. Oh si anak gua tuh kos kamu bacaan. Ada nabi nila sehat waras gini. Alhamdulillah rabine gandul si taweng sehat yo nih. Jadi jaluk sehat waras wa. Bener. Sekini wis umur pirang tahun wa. Taweng umur 70 kayo. Ya Allah wis tua. Ya wis tua, gandul wis tua yo nih. Ya berarti ya wayah ya kan. Bener yo. Rongok ini mak. Iya. Sekarukir gambar watu welan pisan kaya keceng. Ya wayah umur semua. Wayah di umroh akan. Umroh duit sing endi sih. Oh, wayah di munggah haji. Wah haji maning biaya gede. Si taweng wayah apa? Ya umur semono mah wayah istirahat melas dul. Ih pinter si laki yo. Iya, pinter banget yo dia. Iya. Istirahat kok ning omah. Aja ning omah kelamuk. Oh, istirahat kok ning hotel. Aja ning hotel. Istirahat ning ndi? Ya istirahat ning pejaratan sedang. La ilaha illallah. Bapak Jidarto ketua KPL Mina Sumitra Dede. Duduk jarang ngomong-ngomong Rudi ki umpul-umpul. Benar neng anak iki manjak ki sebandrangan 3,5 bulan. Umpul-umpul duit Rudi ki. Beli ngumpulaken duit. Ngumpulaken udut. Beli ngumpulaken udun tok nang main. Oh ngal panggung ki ngumpulaken kopi. Beli ngumpulaken kopi Yoni. Rudi ini ngumpulaken apa? Ngumpulaken tataban. Bener. Kanggo ngubur. Wanci bag jadi. Aja bakal ada Del. Iya. Ngomong-ngomong ki jam pira sih Del? Priwenang. Ngomong-ngomong jam pira? Masih 10:30. Keringan beli bapak panitia nadran ki. Je ya kelingan kita bangsa bos-bos. Ya Allah ngormati kita ke singawi tesuk. Sing esuk Sabar pesuk paning. nah Ya mangane. mangane Nginung. Jabure. Rokoe. bener Duwite. nah Bener kopi kotak. kopi sampai pada kenyut Yoni. Saking apa nih? Saking akeh kopi. Alhamdulillah. Yon. Aja lali selawase. Sebaliknya ketua hormati mah. Bener. Cara ngormatan lu sih enakan ki. Kendangnya dikenyutakan. Benar supaya teles. Sirata guyon bapak cokot. Ya maksudnya tabu Yoni. Senggak ke. Senggak kecangkeme mangap. Benar. Mimi hajine. Mimi ajine kokon ngentut Yoni. Bener. Supaya itu tesinin mas sedep mesra. Sirata kayak orang. Ya kokon nembang tugasnya. Godong merak sing ngepange gawe gagas ning pikiran. Bener Dul. Ya nang Kok Mimi haji sing nembang? nembang. Kita sing ngendang. Yoni sing ngendang. Gandul sing joget. Bener. Tapi anak syaratnya brau. Strate apa guys? Jogetnya nyudur panggung. Ini. Ning dhuwur laut. Ini. Ayo Pak. Ya. Esuk nak kiri, sore nak kiri. Kang Kajudi ketua KTN Kalelean. Sareng Mimi Ajit cari sing duwe nok cinse. Rincing nu aya ini san. Mending nu aya kumisan. Mending nu aya kumisan. Kang Cokro bos ayam dewe. Sing we jagat buana minangkane bos gesek dewe. Abang-abang kuari
Patokan solar. Iya. Yang molak bocah. Tapi bisa bocah kabe ketening pikiran kabe ewet hati kabe ewet Bapak Jidarto ngingati Bapak Jikam Sari Bapak Jidarto Ketua KPL Mina Sumitra Ngajalani Selawase Sarang ACM Kang CM Singga KM Sari Asin Kandeci gandul merkosa banci lalu lintas nyangking pestol jangan pentas kegedean ayam ireng maku Pegel gandul. Pegel. Sengit Sampai sekali. ya si renak bae joget. Ya artinya kayor. Jadi Ai kelingan bengen kiayon ya. Ya, lumayan. Uripku seneng bae. ya barang sekian dul. Iya. Hei. Oh, pres. Kaget. Anda karo sapa? Ya kanda karo wong masa karo iwak blodog. Ana wong tak. Ya masih kare 17. La Asira si menang apa? Reangku singkan amen aku pengen ngobrol karo sila. Ngobrol dra. Ari sila nih ngobrol lah ke wing-wing. Ih, manusia kabeh aku ketek bocah beli katon apa? Menusa. Ih, manusia kudu. Wong kuno gandul. Soak lu. Bocahku. Jai wong karo manusia kepada bae setan. Sila mau disangkane ku apa kuno Takon ana mandi. sing ti bocahku. Asira ini kesingen di pengen ngobrol bae aku. Reangki pengen ngobrol mesti ngawi tas lebaran. Aduh, temen. Pengen ngobrol karo sila. Pengen kanda karo sila. Masih kelingan. Ya Allah gandul. Sing ngawintas lebaran masih kelingan apa sing diobrolna? Reangki ado sing bangkelang tekan anu bang apa? Sing apa? Bangkelang bisa. Bageleng. Keren. Bageleng. Ya Allah. Iya. Tekan nih kene ki perluane arep babat. Kuniku Ai kun bangkelang apa sih di babat? bagelen. Bocah kowe ngomong Ngarani bagelen bangkelang. Aduh, ya Allah, yang ngobrol mengkenen gandul ya. Anu maya ari wong cilik kupriwen bae, cilik lho. mangsa ngara gede. Nah, Rangku gandul batur mah wis pada seneng kabeh. alhamdulillah. Wis pada sukses kabeh. Iya. Batur reang Siapa sih? Kang Kaji Darto sing dadi panitia kiyen ki. Iya. Ya Allah, dunyane wis sakti mandraguna. Melawan dunia. Bo, cuma saya dunia sakti mandraguna. Ai, Wis sugi melawan dunia. iya, wis sugih melawan dunya. Iya. Kang Kaji Darto, Heeh. ya Allah kapale be piring-piring. Pirang-pirang. Iya, pirung-pirung. Pirang-pirang. Kang Kaji Darto kuno gandul. Sengit. Ki, ana maning. Apa maning? Bos kotak-kotak. Heeh. Kayak Kang Nataku. Maa. Maa. Priben.
sakine wis sugih. Sekine Sakine. iya gara-gara dadi bos Dadi bos iya Kang Citung iya sing ning Kedung Dawa. wis sugih maning Sugih. bocah ya usahane enak temen ya Ro Barang yang kuno usahane lagi beli ketemu. bener Bro ya Mau hanya bujang jadi esihane wong. iya ya Ro ya Ya Allah priwe. ya keder pengen dadi raja lah ora duwe ijazah Ya Allah gandul dipikir-pikir megagandul reyang karo ayam ki masih larang regane ayam. Iya pun edan iki bocah iki Ih busung. ayam karo sirak gede sirak lho Bagian gede reyang gak larang ayam. dadi larang ayam Ayam dagingnya iya sing sekilo heeh 20.000 iya 30.000 lagi lebaran sampai 50.000 daging ayam daging ayam iya tapi dagingnya reyang lah iya ora payu. iya bener nengan. ya kanggo apa dagingnya sirak di bistik wis biek Ya mulanya kan larang ayam. iya Ayam aja maning dagingnya apanya maning wulune payu. sesuai ngaco sira iku ngaco sesuai sira Ngaco priwe? ya bulu ayam kanggo apa Ro Kanggo gawe kok bulu tangkis ekok bulu ayam. Iya nengan bener. iya Lah bulu ayam kah siji sing bagus 1.000 sing blesak 500 bulu ayam bulu ayam tapi bulu reyang Iya bener. Li payu gandul. ya kanggo apa bulune sirak ilu digawe sapu nyongan pating cerkintel Mulane kan larang ayam. iya Ayam aja maning wulune aja maning doge. Iya. Doge gak larang. ndog ayam Ndog ayam. ya sing pengen galarang ndog ayam Ro Ndog ayam sing sekilo heeh 20.000 Benar. iya larang. larang Tapi doge reyang. iya Ora payu. arti tekek nyaman manusia sirak Doge reyang lah kasih gelem. ya kanggo apa ndog sirak Ro Ya Allah. iya Ro Ki bakane ayam mergane larang. larang Ibarat ayam ngising atau nembelek. ngendog Bener nembelak. Ayam ngendog. ya bapak ngendog aja ngising Ayam ngendog ning ngarep omahe Kang Kaji Darto cetet. Kang Kaji Darto metu bladus. Lah ndog ayam iya kanggo putu. Ayam sing ngendog. Tapi bakane reyang sing ngendog. heeh Cetet ning omahe Kang Kaji Darto. iya Kang Kaji Darto metu bladus. beladus Wah! Siapa aja kudu ngendog ning kono kok? iya Ana WC, ana dampiang, ana sawah, ngendoge jening umahe kita. iya Ku Kang Kaji Darto ngomongnya priwen kirik aja. Cemerak. Beli glemodar. iya Ku padahal makunu Kang Kaji Darto ndoge tiru kursi lancip petinya ya Allah gandul. Layang karo ayam, larang ayam. Ana bener ini. bener sirak tuh Ro Oke, apa maning bature reyang? Siapa? Mamae Rangga iya arep hajatan. Iya. Mamae Rangga kebelah. iya Bos pedesan iya priwen arep hajatan. iya krungu Nyunati Mangkalim. Mangkalim. bapak apa ndase sirak bocah kok masa wis dau kadi sunati Iya gandul. iya ya harus dipikir mak kita ke kebodohan Ko. sing ngawit lahir sampai tua semene makaya kengelan bae Siral makaya pernah apa Ro? Bocah ki anune mah dipikir-pikir mah manusaku sing paling enak jadi sabun gandul. wis edan pun ya mau ayam yen sabun Ih, demi Allah, sabun baso ada sabun basuh, blenak, sira pengen jadi sabun apa Ro sabun mandi, luk sabun wangi, oh iya peranti adus. iya Enak dul. dadine enak ke sabun mandi sira ki priwen Bakas sabun kan genai ning toko. iya Toko dikacani, kacane gelai ning ngarep iya sabun wangi. iya Iya beli. benar Oh,
bakal sabun ki sing tuku wong wadon. Pasti. Iya. Los bakal sabun sing tuku wong wadon. Pada umumnya. Terus Terus maka wong wadone ayu, gembleng, kuning. bener. Mang dituku sabune. Kayak Terus digawa balik sabune. Iya. Tekan rumah digawa adus. Iya. Iya beli. Bener. Ning kamar mandi. Mandi. Maka sabun kan ning kamar mandi. Iya. Wong wadon tekan kamar mandi tapi ye ducali. Iya. Lambine ducali. Dicali. Kudange ducali. Dicali. Tapi ye ducali. Bener. Katoke ducali. Bener dia tengah katok-katok. Yang wong adus. Udah ora. Iya. Brak. Nah, ibarat sira kita di sabun. Rek wis muda kabeh wong wadon. Muda. Tolikan sabune jag di meteo cek. Iya. Reyang itu di sabun ibarat. Sira kita di sabun. Heeh. Heeh. Sabune diocek. Gocek. Iya beli. Heeh. Wong wadone adus gebur. Iya. Iya beli. Bener. Sabune gosrok-gosrokaken ning rai. Ya Allah. Maka raine wong gembleng. Sirane meneng bae digosokno ning raiku. Ya menang bae nang sabun. Oh iya. Rai sabun Iya sira kita di sabun beli kelingan. Heeh. Terus Terus ning rai gosrok-gosrok mengsor. Terus ning kopek ora. Duwil ya. Maka kopek wong bagus. sirane meneng bae ku digosok-gosok ning kopek itu ku. Ya menang bae nang sabun. Iya ya. Oh, tas ning kopek mengsor ora kana. Iya. Terus seblek atau gosrok ora. Digosok ning apa? Digosok ning apa? Ning jombangan bata. Sirane meneng bae digosok ning jombongan bata. Ya menang bae nang sabun. Iya ya. Oh, bocahku Iya. maning. Terus mengguri. Ora ning segini silit orang kene. Gosrok aduh masih kering ora kana ya Allah. Sirane meneng bae digosok Ya menang bae padahal mama buka rubit ora. sirane meneng bae digosok ning bokongku. Ya menang bae nang wong ayu. Iya ya. Iya beli enak gandul. Angger jare gandul mah blenak lho. Enak. Baginda di sabun geblenak. Blenake lah bandi. Blenak kan mengkengeng. Ai sabun kan lunyu. Heeh. Plonyon murag ning WC. Wes Nyekingkel basiran menang bae ning jero WC. ya menang bae nang sabun. Nah, apa maning plonyon murag ning kecomberan ning jaba. Ana bebek dicocori nang bebek. Sirane menang bae dicocori bebek. Kaya menang bae nang sabun. Ku, madre wong dadi sabun ku enake mung loro. Iya. Digosok nang kopek bareng jombangan bata. Bagian jagat yang ricek pegang ongkok bae kan lho. Saking blenake ki. Jar kita mah bener tiru dulu. Bener tiru. Ya iya anak dari sabun nih kan. Bener. Priwe dari sira enak dari sabun. Cuman sing dari sabun ku tiru dewek ini. Ya iya tiru aja kita mau beli pengen dari sabun. Yang enak dari sabun. Sabun kan wangi. Iya. Menangnya ning toko, Heeh. ning jero kaca. Iya. Tentunya sing tuku kan wong wadon ayu. Iya. Terus wonge gembleng, sugi, terus tuku sabun, digawa balik, kanggo ngadusi wong mati. Iya. Barang anu pada umumnya ngadisi wong mati sabun diremekin ya. Terus yang remek jejak mah. Sirane apa kan diremek-remek kok. Mong ngarang mama iya menang kanggo ngadusi wong mati. Nah, Maka wong mati ini bokonge gede. Dah. ngaluk wae cakep pun kok. Anak wong wadon dulu. Ajae nyekon priwe dari sabun maning. Siapa ya? Ora kenal. Ya Allah, wong kok si gembleng temen, kok si bahenol. Iya. Bokonge enakan si Radul. Apa sih? Kok delengan bakal mene maning ya Dul ya. Sila ko sing mau ndel na bokong betat ya. Ih sirama. Mata bokong sila. Delengan bokonge. Bakal mene ya. Kandul. Wow. Sira ibu mata bokong apa? Ya Allah, wong ayu, ya Allah, mlakune cingklong paklong cingklone, cingklong paklong cingklone. Sira bisa lunga kaya bocah wadon mau. Oh, kecil. Bisa terus sira sing lunga kok gandul dalam na bokong sira. Oh ya, delang na ya. Kayak ngapa sira lunga aslinya?
Ketek wis. Wis deh, bagian 3 tahun liwat-liwat ketek. Ya Allah. Mata pating sorot. Ari bocah wadon mau maenakan cingklong paklong cingkloneng. Ayo lungane sira. Ari reang. Wis. Tak bebesakane gendut sira. Ari reang lungane klotok-klotok. Ya datek wong lanang mlakune klotok-klotok wana tabu tong-tonge nyabet mene. Iya. Mulan dadi wong lanang aja lungane kaya kerep-kerep. Wong wadon mega gandul mlakune warna telu. Warna telu. Iya. Ih, titenan temen sira. Klos delengen. Warna telu ku apa-apa? Baka wong wadone bagus. Iya. Kering beli. Iya. Lemu beli. Klos di pasar. Iya. Delengna akeh wong wadon. Lungane priwe? Lungane cingklong paklong cingkloneng, cingklong paklong cingkloneng. Iya. Kok, tapi baka wonge lemu. Wonge lemu, Wonge gede. bokonge gede, Bokonge gede. wetenge gede, Heeh. susune gede. Kopeke dawa. Mlakune priwe? Mlakune ga bu temen. Baka wong lemu mah. Wareg temen ya, Ro. Iya. Nah, lamun wonge gering banget, Ro. Lamun wonge gering. Susune kecot, Iya. bokonge tepos, Tepos. wetenge peot. Heeh. Lungane priwe? Lungane ga blikiyeng. Iya, Ro, nembe tengah lawang ka modar dingin. Lalos wong gering. Kok gila-gila maling-malingane wong gering. Bakane wong ayu mah aja maning mlakune. Apane maning? Ngentute bega suarane enak, Dul. OMG lo. Sira mah. Wong ayu kowe ngentut suarane priwen, Ro? Wong ayu bakal ngentut suarane bari mleding ka. Nyonya. Ya Allah, ngentut. Ya Allah, Dul. Kabren temen tut lahir ning alam dunia ya kosi nyoto teh manis ya, Ro. Nah, tapi lamun wong lemu, Lemu mah bakal ngentut bari mleding ka. Brek. Ya Allah, Dul. wong gering. Wong lemu mah. Nah, lamun wong gering ngai ngentut munine priwen? Bakal wong gering mah bakal ngentut ka mengkenen. Kuk. Itu apa sih, Ro? Orang jogok cak. Kayak kiri. Mulane gaduh dadi wong gering ku blenak sira Dun. Iya, Ro. Heeh. Jambu rapine gandul ku wonge ayu. Iya. Wonge bagus. Heeh. Ai ngentut munine pluwak busung. Ya Allah gandul. Ai bengi gandul mah bilokan turu enak kan rok nantut teh taweng kayak enak pluwak. Maja berdimpet trot. Ai rapine saya ngentut suarane priwen? Rabine reang memu anu ku kajimu anakku bakal ngentut munine mengkenen. Iya. But. Ya Allah. Masih nikmat. Rapine ku munine kita kayak kono. Iya, Dul. Endaru semati-mati dewek bae, Ro. Apa sih? Beli mangan seminggu enak seneng bae kan, Ro. Ya iya ngerok nantut. Iya. Ndak laka toko nelaka. Pingan ga siranggal tahun bilokan tukutip ya, Ro. Orang mah blilok tuh kutip. Ndak pengen nyetel musik. Bakal pengen joget. Iya. Awan lurundog asin. Iya. Sekilo. Boleh dia sekilo. Awan dibani boleh korondog jel. Iya. Enak ngentut bae bangine tuh. Masih nikmat ya, Ro. Kuntut kayak kono kana toko dulu. Langka. Umum siji-siji nih. Latihan di Jakarta. Kun ku suara tut kun batiru. Iya. Lah lamun suara ngisi ke. Wong bocah kumani ngare ngomong. Suara apa sih, Ra? Suara apa? Jorok. Beli kena. Kok dingin gak bocah wadon kasapa ya dulu.